sarang tinon ler kakonan sirem sarotetan padang Sinamati jagat kinari maklum mbak ombak ing samudra bali lumut tamrek kanggeng awit padha denjeng-denjengan Niwang Sukmana mangadili ana sasmin lan ingsun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi tatanawrat kadangipun Kakang ora mengkuto dhisik Yayi Arya Prabu Rukma anggone siadhe ingsun pijana ngarsaning pun Kakang padha kanthi raharja sartane prayoga sak sowane siadhi ana ngersanipun Kakang ing Mandura Yayi Arya Prabu munamit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduri domawing tawang towang rinepat ning tolak manuk nun mangke Koko Prabu kepareng padu Kanjeng Koko Prabu Basudewa miji dhumateng wiswanipun ingkang rayipun Arya Prabu Rukma
Sakmangke sowan kula kapiji den caketaken wonten ngarsa padukan Kanjeng Koko Prabu Basudewa wonten negari ing Mandura. Saestu mboten wonten angan setunggal punapa sawanipun ingkang rayipun Arya Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu. Yo kadangipun Kakang Yayarya Prabu tak tampa ora liwat pangestu ningsun wae tampanono Yayi. Sampun kepareng sanget anggen kawula pundi ndadosna jimat paripe dayana ing kasantosan. Apa dene sira Yayi? Siadi Yayi Ugrasena. Padha kanthi prayoga lan slamet sawani siadi ana ngersanipun Kakang ing Mandura Yayi Ugrasena. Tunamit pasang limat labi. Dina bina kula dunida maweng tawang tuwang. Linepat ning tulak mandu. Koko Prabu kalulur iki pareng paduka miji dumateng wiswanipun ingkang rayipun Ugrasena kepareng wilujeng sowan kula. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo Yayi Ugrasena tak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang wae tampanono Yayi. Sampun saged anggen kawula pundi? Yayarya Prabu, kula wonten timbalan. Mesti wae gawe kaget teka siadi ndak piji sowan ning pasewakan negara ing Mandura. Wondene panjenengan ingsun ya pun Kakang wektu dina iki benek lan adat ingkang wis kelakon pun Kakang anake pasewakan ana ing Wanciratri. Nggih. Mesti wae pun Kakang nalikane saben-saben nganake pasewakan tartentu nglumpuhake sangganing para kawula dasih nayaka sartane Punggawa ana ing Prajanegara Mandura. Nanging beda kelawan adat. Wektu dina iki ya sak gendhagan iki pun Kakang nganake pasewakan ana ing Wanciratri ya ing wanci bengi iki. Lan pun Kakang mung nglumpuhke kelawan siadi sakloron. Arya Prabu, aja kadati kajuron penampa yektinipun Kakang mung arep dawuh sartane mung arep njaluk iku pamrayogane siadi Arya Prabu apa dene siadi Ugrasena. Kula kang saka kuwi ndak keparengake maju nyaket ana ngersanipun Kakang nggon musuhan ana ing Prajanegara Mandura dina sak mengko iki Yayi. Anjreng kang puspita kasilireng samirana mre sekar kadung ngas kandhanya maweh raras ratnaning triya Nun mangke Koko Prabu sewu-sewu kapatanipun ingkang rayipun Arya Prabu kula candhong dawuh. Mboten kateges kula cumalana lancang anggen kula matur wonten ngarsa paduka. Sayekti kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Arya Prabu. Sareng kula tampi timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Basudewa. Sareng kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka. Kula titik tuwin kula sawang. Lagak-lagan paduka benten kelan adat ingkang sampun kelampah. Jernyatanipun mitrat paningalipun ingkang rayipun Arya Prabu. Wekdal sakmenika paduka Kanjeng Koko Prabu Basudewa menika kaya dene wong ingkang bingung kang nganglengan. Koko Prabu mbok kula aturi paring dawuh.
sayekti wonten wigatos menapa teka ngantos anglarapaken piswanipun ingkang raya kekalih Koko Prabu ya jagat pangesungkara. Yayi, kula wonten timbalan. Yektinipun Kakang iki bingung, pun Kakang sungkawa, pun Kakang susah, sartanipun Kakang sedih. Mergo mangkene. Ndak rasake saya suwe kahanan ning Prajanegara Mandura iki lha kok teko saya ora karuan kaya mangkene kanane. Akeh sanggane ora kaulinggeng padha ngresah, sartane padha ora tentrem mergo anane tumindak culika. Lan mesti siadirak ya wis ngerteni sartane ngawuningani. Kalamun to akeh pasambating para kawula ingkang padha alok yen to ana Durjana. Ya senajan to Durjana kuwi mau konangan nanging wis akeh perkara ingkang gawe kapitunaning liyan sartaning kabeh para kawuling Mandura. Yayi, pun Kakang bingung, pun Kakang susah yen mangkene iki kepiye kahanane. Lah saiki aku tak takon karo Si Adi. Mbok menawa Si Adi ngawuningani maling utawa Durjana kuwi saka ngendi papane? Pun Kakang tak nyuwun aturi Si Adi. Mergo ngene. Nyibarate wong urip mung kari pasrah bongkokan mergo ora suwe meneh. Yen to isih kaya mangkene kahanane para kawula ana ing Prajanegara Mandura, besok kapan suwe meneh Prabu Basudewa bakal lereh keprabon, teges ora suwe meneh bakal ngguling kawibawaning Nalindra. Ya kanalindraning pun Kakang minangka Nalindra ning Prajanegara Mandura. Arya Prabu, ndak kira Si Adi uga wis mangerteni babagan perkara iki Yayi. Nuwun mangke. Menapa menawi kula badhe matur menapa sekintenipun madu Kanjeng Koko Prabu mboten duka? Lho, duka babagan apa? Babar pisan. Yen to Si Adi, aturi Si Adi ki mengko gawe pepadhang tumrap atinipun Kakang, pun Kakang seneng, pun Kakang bombong. Nggih. Estunipun mekaten, kula inggih ingkang rayipun Arya Prabu sampun pikantuk lan kula nggih sampun kasil nyekel, nyepeng dumateng Durjana menika kula wau. Ya. Sareng kula taliti kula suni priksa. Jebul tinemunipun sangganing para Durjana kathah tumindak-tumindak kriminal wonten Prajanagaring Mandura menika mboten saking pikajenganipun piyambak. Wong jenyatanipun mesti kemawon paduka Kanjeng Koko Prabu priksa bilih kawontenan wonten Prajanagari ing Mandura menika sarwa-sarwi subur tuwin makmur, nanging kenging punapa wonten kawula ingkang wantun tumindak Durjana. Jebul sareng ingkang rayi taliti Durjana menika mboten saking kekarepanipun pribadi nanging anggenipun tumindak culika kados mekaten menika awit wonten ingkang dawuhi Koko Prabu. Wah, edan ana sing dawuh. Nggih. Banjur sapa sing dawuh kelawan maling-maling kuwi mau? Nggih. Kepareng kula matur sampun ngantos damel dukaning paduka Kanjeng Koko Prabu Basudewa. Ingkang dawuh kalian para sangganing para Durjana menika kula mboten sanes kejahe namung inggih ingkang putring Sengkapura inggih menika pun Basuwara Kangsa Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Kordo kurore kakiri-kiri Ro nanggono magawe kelari ro wang-wang Walah jagat pangestu wayang para jagat Yayarya Prabu kula wonten timbalan yen mangkono ora luput nggonku Nandurasa Jubriya lan anakku Basuwara Kangsa
Sernyatane pancen bener. Ingkang dawuh kelawan sanggaring Durjana utawa maling-maling kuwi mau. Ora aku jaba ya mung anakku ing Sengkapura. Walah edan kongso. Lah ketemu ngasih semono pangkartimu patrapmu. Nggonmu kepengin ngilani kelawan dadane nata ing Mandura Prabu Basudewa. Malah kula ge sampun nampi dawuh. Nampi pekabaran bilih pun Basuwara Kangsa menika badhe inggih menika kepengin ngawontenaken adon-adon manungsa. Menika wigatosipun menika ugi namung kagem sarana njungkeng kapibahan paduka Kanjeng Koko Prabu Basudewa. Walah edan. Yo, Arya Prabu, wonten timbalan. Yen mangkono pun Kakang lawan Siadi bakal tak dawuhi supaya ning mengko ngupadi jago saka negara Mandura. Kepareng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Basudewa kadiparan. Siadi sowan ning Wukir Tawu ya ing Saptawarga. Kinarya mboyong atmajane Prabu Pandudewayana ingkang kekasih Bratasena supaya ning mengko gelem dadi jago saka negara Mandura ngasorake jagone Basuwara Kangsa ing Sengkapura. Mekaten ya. Lan sira Siadi Yayu Grasena kula wonten timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak suwun supayane Siadi tetinjo marang kanan ning Widara Kandhang. Merga ning Widara Kandhang panjenenganing sun ya pun Kakang nalika semono wis kelakon nyingetake wujuding mutiara. 3 cacahe. Ugrasena ndak pasrahake ngersani Siadi. Tilik ana tontonen kahanane mutiara ingkang ndak singetake ning Widara Kandhang. Isaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang rayi menjang menapa? Arya Prabu, wonten timbalan. Ora ketang sambung bocala intang tumindak suwun supayane budal dina iki. Isaken dawuh paring kula pamit madal pasilan Kanjeng Koko Prabu. Kangsa lah kok dadi tekane semono kowe duwe patrap kepengin jungkeng lawan kawibawane rata Mandura ya Kangsa tak pestheke Surasudra jayaning kang rat lebur dening pangastuti Kangsa sak digdaya digdayane barang ala bakal kalah lawan patrap ingkang becik lan laku ingkang utama Basuwara Kangsa.
pate kangira regalane one nagamakekean kumambang katonku mawang wisanya manampakise manaot sikro marang risang bayu siwi latala Paman Surati Mandra angger Baswara Wangsa nimbali ingkang Paman pun Surati Mandra wonten ing madaning Sengka Kadiwataning Sengkapura nyadong dawuh timbalan paduka angger Man wonten dawuh lo tak nyuwun priksa Man kados pundi ora iku dadi wong Sengkapura padha nganggo blangkon ning blangkone kaya takir kabeh iki piye karep angge menika ontran-ontran kula nggih sampean ki gawe pengumuman kok ya ora mutu kaya ngoten iki pripun jan-jane dalu niki ingkang kepareng majeng wonten ing blabar kawat kentheng waja mbabar lelampahan sedalu natas menika kadang paduka saking Borobudur pramila kinarya mensinkronasi para pradonga kinengginaken busana kados mekaten nanging sareng sampun dados rembakipun sampun dipun umumaken wonten ing grup jebul tinemunipun ingkang kajibah ngasta dalu niki mbelenjani walah Man wonten dawuh sanes niku sing ajeng kula rembug sanes perkara wiyaga sing kudung wakul sing ajeng kula rembag lajeng menapa mboten dangu malih badhe kelakon anggen kula badhe ngorek-orek dumateng asmanipun Nata Mandura Prabu Basudewa kepareng paduka angger Baswara Wangsa kados pundi Paman Suratri Mantra kula aturi tata-tata samapta ing gati sawegandhi awit kula mireng kabar bila negari Mandura sampun pikantuk lan badhe ngupadi jago saking negari Mandura man lha ngestaken dawuh